amung ati pawit tane ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane ya awake dhewe iki ya kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh, ya luput pisan. Luput pisan. Kenopi san yang gampang luwe gampang iris kawula raja ruca au arek kena semen wah kudu ngono kowe ya tan kendhatan sah ce Cawis mungkin tiada cempi rucak kena cara jaru lah kok ganggu gereng barang. Sing penting tibane siji. Oh ya. Cari gawe nang layah lambah lambah. Kula Jawa lambah rawi. Mbok sing tenan to rek. Ah wis. Ngriyane iku sing selawake kok wis. Ha iya iki tenang keselenan gitu. Iya. Ora suwe. Ladrangke Mas. Bapakne dole wus teko. Trang
Diatur ke truk ya pamundutan seko Bapak Sutoyo ya wis dipinangkani iki pokoknya aku nembang dhewe wae ya ora apa-apa ya coba Mas iki mau wis bareng-bareng jenang kula aku tak genti saiki nembang pelok barang weh rujak jero iki sing arep tak tembangke akeh jenang kula wah lali mau wis rujak jeruk saya arep nembang jenang gula melok barang dintingi Mas bawane kekarane wong akrami tutup panda tutup rupa to cengkok ayo ben to iso cengkok iki bebas ya amung ati pawit ane ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno heeh mulane yo awake dhewe iki ya kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh ya luput pisan. Luput pisan. Kena pisan. Yen kampang luwe kapang yen angel sik ning semute angel ka langku eng
tantan kenote numbas harto ya siapa sing nebang aku dhewe wae ya aku seneng lagu iki nang omah sok karaokean YouTube kae lho wae ya akustik nang kamar dhewe udan-udan wah enake hawane jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cahayu piye nandang susah sapa sing ngancani samono koe tetap setia sarta tetap tresno cahayu turung nate gawe jiwa ngenang karo ngilu ning saiki bareng mukti koe kok jur malah lali marang aku terus ngajak patu congono congono wah adele penak truk penak amane ya nek ya ini ki tembangnya sing halus-halus ngene iki ayo cocok aku cocok ya aku sing biasane senengane dangdutan iki seneng aku langgam bo ya terus ke terus ya apa kowe pancen prakelingan jamane dek biyen bocah ayu siji meneh bunga susah padha dilakoni turung nate
terus nge sapatu cong kono cong kono lagu jerumen lagu apa kedung ayo iki penghayatan kaya oh ngono to iya iki berdasarkan pengalamane sing ngripta lagu oh ngono ya ora pengalamanmu ora aja ngasi sing ngono kuwi heeh ayo sing langgeng terus ayo piye telek ayo ora sadin ngoke kuwi ya siwake kok ayo ora apa-apa apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen tok cahayu kowe janji bunga susah totila koni weh siapa kaya biasa Bayu Tabung wah stok nang ya kaecen multi talent ayo mane kae luar biasa lo kae iya lenek biola apik iya ngrebab ya wah marai ngantuk iki aku ngantuk mau iki jane iki aku nglentruk ngene kok mergo aku kesel ki ora ning ngrungok kerbapane kuwi lho iya iya to yo meng nek saranku ki karo bapak mbokne iki kuwi kok aja diweki pakan kerupuk wong maneman suarane ayo ayo aku tak nembang ngene to oh ya diwalik pelok sing sijine ya iki karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono oh ya favoritku ya angenteni nah iya to mulane kuwi dendinge mas langsung ke bayi tak gulai kepean sih aku rada lali ya ini ini lagu senengannya ya lali oh ya matur nuwun wih kita anteni udah anteni hei nanti iki lo aku ngenteni tak kamu keleru ngenteni timbule sih saya nolak itu beda di urang wata ini kan nanti yang bener aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modul ni mahyu janji moten sasumi pancroning kalbu doku sumo babu janku tak jaluk jok citra janji amung sira angan teni muka muka tetap potan sasu mandi Yeah.
sing nembangi kakung ah diganti dinok ya ora apa-apa ya wong iki sing misal iki sing nembang semplok perumpamane jadi kan ndek seneng wong lenang ya karepmu ya tak ngombe sik ben rasrek urip ya perlu ngombe ya jare urip mampir ngombe ya mula siwak kuwi dipol-polke le to ngombe aku ora judu awakku kledang kledang kae teko pranyata janjine katan citra wis aku wi latihan tembang ngene iki wae ora masalah. Iki jeneng kula cakepane ana. Ah iya, komplit. Sinebut pa lawan putri. Ha iki dipeloke apik. Ya kowe wae ora apa-apa, jajal tak pamane. Weh, kowe bagi aku. Ya tak ngrungokke le. Jajal pas laras ora. Weh, pas wae aku iki. Cilik aku kuwi nyocok-nyocoke. Anu wae slendro wae. Belok barang gaya. Sinebut. Ma. Gue. Ku datang aku gua. Awak tengku kuwi kebek tenan orang. Se. Jijik rawa tenan iki aku masuk angin iki sinebut panglawan putri mbok suaramu kuwi sing apik dasare suarane ngene iki ra bening kaya suaramu ra bening kaya suarane Petro ya terima-terima ya Sri Huneng Mustika Tuban ora angel to musik iki dasare iki jane iki cah infeksi larasan gamelan kok putra kanjeng sura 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 susu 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 ra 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 sura sura sudek angan ucaku iki wis kon dadi bidan yang puskesmas wae kono kuwi ta. Ora usah bawa wae isa kene. Sira isa ta ora ketang luke ngarep elek. Iya. Lah. Antep ngono. Antep wong ora turu pirang-pirang bengi. Iya. Oh yeah. Arep ngeben apa arep bawa ta takon. Dok prenggung dwecane kara. Bebela. Bebela. Ngisor ngisor. Oh, ora tekan. Bebela. Bebela. Wirat Mohaya Sepir orang Ah
Bebela Wiratma, iya. Bebela Wiratma, iya. Wah, lambene jan ora. Iki ora lambene pitah swarane, nek lambene mono apik. Nyatane iki cangkemku ya jembar swarane ya lumayan kok. Ya wis aku wae ra tan wurung Sri Uning gugur tan wurung Sri Uning bubur gugur bu gugur dadi dadi kusumaning kusumaning bangsa malah kaya wong masuk angin. Wah, aku masuk angin. Bangsa tunjung nang rate. Lambene ora. Esok awan nang ngoma wis ora krasa. Di cakepan iki. Labu tresno lan sebaya pati marang Raden Wiratmaya
to apik tenan. Nah, yo, apa nah iki reng anu, iki kadung tresno, iki wis rong rampung kok. Bodho, ra wo yo dirampung kok se Sri Gunting. Ayo. Tresno nene. Kancane genjeh. Lah iya. Apa le arepan? Ki anu ki wangsalan tawas pita. Wiki ki apa wiki? Wah, gendeng iki wong krawitan padake. Wiki senengane kok aneh-aneh ora. Goleki tembang-tembange. Heeh, tembang-tembang ning halaman ya. Iya. Goleki wae se. Oh iya. Pokoknya sing diapali wae. Oh, nek ora apal ya ora. Yogyan nira kang pura prajurit. Lamun bisa. Nah, ngene iki suasana ngene iki anu reng apa sing ngrungokke lho tanpa ndelok langsung ki wah iki pancane sing apa suluk ngono ki wayu wong didelok kenyataane matane jembar cangkeme ambu. Nah ya kowe kowe ora ngene kene kowe lamun bisa samyang lek caneng urung kangen kangen wong kangen ngene rasane awi ya apik dislendroke apik iya rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu gedhe kaguyu ora ora iki ngene nek tembange Parjo lho piye Parjo kuwi kluthuk kuwi iya Parjo kluthuk ayo nek nembang pitung sasi lawase nggonku tengi larak kaya ngopo pitung sasi mbuh ora dilanggam kowe ya iya petruk nah mau wis bar aku iya kowe tak operke sindane kok ora apa-apa penak dhuwit do tak kepenake to mergane aku ngantuk nek ora tak selenge ngene iki. Iki ben tegas iki aku. Mbangane engko mayang turu terus iketku di sumpel kerdus snack. Baik lancar. Ya. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Wong sliramu wong ayo tak ganti ganti rino wangi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jenang kula ya dekno mok aja lali kangen ngene rasane
rindu-rindu mongeyu moe tak tunggu kangen awong kangen apa-apa tambane sesuknya orang cepat-cepat tempolong gue ngapa bayang gue keperluan bayang gue nunggu gak jok seritinan ning pasi wakan kayak dalang disek ya gak tenan disek ini tetep kudu orang kena ngempet ya soalnya disek ini saya ngepen ke soal kesehatan zaman saya ini ya kesehatan ini saya peralatane saya canggih ya suntik ke kepiye carane men ora lara sing nyuntik wong wedok ayu oh ya aku di video nek sidane ha kaya sing media kuwi ngapa kuwi nek injeksi vitamin ya lewate kene ha nek aku lengan kene oh gak pinter deh sing nyuntik kon sing ayu wae wae ya sok ngono kuwi lho nan. Iya. Sapa? Eh kok sapa? Apa nek iki? Ayo karepmu kok areng iya. Iki karo wis jam apa iki jenenge? Wis jam 2 punjul jane. Ayo ora apa-apa wis ayo sowan bapak. Iya. Iringane sing ngelenyet ya. Dilakoni wae. Di apa jenenge patetan we ya Yogyanira anu Mas Slendro Mas ning nong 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 oh pas to cangkemku karo gamelan iya iya katurna wae to katurna iya FGHIC lambene lah e angin nami tetile aromaro kumaraba jarang sahari Sari
reko den prayetno semure reko balik.